Rombongan terima kasih. Mamanya Juli, kok dingin gak jagerak mudun, harus jagerak balik. Ayo, senang. Siapa kanan? Senang jilan, wong parea. Mamanya April. Mamanya Sipa diundang-undang kok si orang katon, mamanya Sipa ya. Korisa. Jilal, senang jilal wong parean. Senang jilal wong parean. Permisi ini jam 5 mangkat sing kuma jare makaya di warung mah anak antuk karo randa ning warung Sunda. Senang jilal. Senang jilal wong parean. Senang jilal wong parean. Senang jilal wong parean, senang jilal wong parean, senang jilal wong parean. Sing nyamang terapi ning umang koniri, yang belajar berdiri. Mamanya Anggi. Mama Anggi, mama Anggi, kakang sing buang idui, ning alis geli. Majikan om, mamanya Anggi. Sing paling eman, Mamai Jilal.
senang jilal, wong parean. Senang jilal, wong parean. Senang jilal, wong parean. Wong parean, wong parean, wong parean. Asih lele, Mamai Juli. Mamai Juli wong parean. Mamai Juli, Mamai Juli, Mamai Juli. Kembali.